Lili. Allahumma sholli ala Muhammad. Intinya di dunia adalah untuk mempersiapkan. Mempersiapkan apa? Untuk di kehidupan selanjutnya. Nang dunia niki bu, ternyata bukan hanya hubungan kepada Allah saja. Kadang-kadang kan wonten tiang niku nek ibadah, masya Allah, surgep. Sembayang mesti jamaah. Subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Temriki sholatnya berapa waktu? 5, sami nggih. Wonten tiang niku jamaah ya kas, masya Allah, oleh jamaah mesti nanggone mburine imam, mesti nanggone ngarep dhewe, gak peduli tekone keri, pokoknya ngarep dhewe. Jamaah sakmono kaya dipiak, amin, amin, amin. Wonten niki wau sing pengajian wonten kados ngoten. Tekone keri njaluk nang ngarep wonten? Wong teko gawe kodhong putih. Allahumma sholli ala Muhammad. Padahal seringkali kita sepelekan bahwa di dunia itu bukan hanya hubungan kepada Allah, tapi juga hubungan sesama manusia. Podo sayangi ambek podo menung sane. Kadang-kadang disepelehno bu karo menungso, hubungan sesama manusia kadang-kadang disepelekan. Wong-wong niku kalau bergombol, bergombol itu bukan. Orang-orang itu kalau bergaul, orang-orang itu kalau bergaul kadang pele-pele. Sing soge gombol soge. Sing gak duwe gombol gak duwe. Teng mriki nggih ngoten? Sing gelange akeh gombol gelange akeh. Sing ra duwe gelang gombol gak duwe gelang. Apa maneh pas bowo iku masyaallah. Jenengan semerap bowo. Bowo itu undangan, undangan nang wong manten ngoten niku lho, ireng-ireng. Napa nek temen iki jenenge napa? Hah? Kondangan. Apa maneh mak-mak nek budal kondangan ngono iku biasane ketuwara nggih Bu nggih. Oh, masyaallah sing soge numpak Pajero. Sing gak duwe, masyaallah beda, sing gak duwe ya beda maneh. Sing duwe numpak Pajero, jenenge ya oh, Mbak Siska, Jessica, Mbak Meti, Tinky Winky. Ono oh, kabeh. Sing gak duwe numpak len. Tahu len? Oh gak tahu. Bemo, bemo. Apa? Gopata. Kopata. Di sini len itu kopata. Apa itu? Kopata itu singkatan atau apa? Oh angkot, nggih. Berarti di sini namanya kopata. Rodo gaya ten wong Temanggung. Sing gak duwe numpak angkot, numpak kopata. Ngono jenenge ya beda-beda. Yuja, Yunem. Kadang orang-orang itu pele-pele bu, gumbulan gak usah pele-pele, semua di mata Allah itu sama, yang membedakan adalah ketakwaannya. Ojo rumongso jenengan iku soge manten ngoten bisa menindas yang tidak duwe, tidak tidak duwe, tidak duwe, yang gak duwe, gak duwe. Kadang-kadang wong soge niku lak omongane niku masya Allah dhuwur nggih bu nggih, sampai nggih oh, kayak ketore iki wong gak duwe kabeh. Wong soge niku kadang nek ngomong niku masyaallah, kadang gak kerasa nek ngelarakno ati. Mbak iku lho ora duwe duit percuma. Alah wong iku lho bawa piro kondangan paling nyangoni piro. Ngeremehne wong-wong sing gak duwe rumangsa awake luweh apik tinimbang wong liya. Itu kalau misalkan dilihat dari strata sosial, dari hartanya. Ada orang itu biasa saja, tapi rumangsa awake luweh apik. Rumangsa ibadahe luweh sergep, rumangsa pahalane luweh akeh. Rumangsa luweh apik tinimbang wong liya. Naudzubillahi min dzalik. Wong nek rumangsa luweh apik, biasane keras kepala. Tidak bisa dinasehati. Gak isok dikandani. Rumangsa bener dhewe. Ayo, nggih napa mboten? Wonten tiyang kaya ngoten. Teng kedung ngeten iki nggih kata.
Ojo-ojo kabeh. Padahal tidak ada manusia yang sempurna, semuanya punya kekurangan dan kelebihan masing-masing. Coba